ketok saiki kowe bisa geni. Ndak kira kowe satriya jiring getih wedi mati, kowe tinggal gelanggang colong melayu. Manik maninten. Ora watak bisa geni ngoncati pabaratan. Ayo, kowe ngejak piye? Rupak wani jembar wani. Aja melayu tak tingkes kuandamu tak aturke anak Prabu Duryudana. Kena daya panguasane godo inten ora lebur tumpur tanpa dadi aja dundang wisanggeni keparat kowe. Wah. Wah. Ah. Kumbara Yaksa wonten dawuh menemban. Lah kok jebul durung nganti suwe nggonku suwita marang Begak Prabu Duryudana. Iki kok malah entuk pakaryan sing ora enteng. Kepareng Paduka menemban paring dawuh mekaten mengko suraos kados pundi. Ngestina geger mergana pamotaing anak-anak Pandhawa. Nggone kepengin nyuwun balining negara Ngestina mekaten menemban keparengipun. Waktu dina iki wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa padha mesanggrahana ing Tegal Kurukasetra. Driki. Monggo aku Begawan Manik Maninten wis sembada sarta wis kebacut matur ngersaning Sanata Prabu Duryudana. Yen ana muga-muganing wisanggeni aku saguh ngundurake mekaten preman. Iya, pancen mengkono. Lajeng Kepareng Paduka ngawinggeng abdipun Kumbara Yaksa. Kowe cantrikku ingkang ndak tresnani. Sak pirangan kowe nggo para wadya bala niki. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barok. Para anak-anak Pandhawa sing wis padha mesanggrah ana ing Tegal Kurukasetra aja nganti iso mlebu tapel wates negara Ngastina. Kepareng Paduka menemban undurna yen perlu aja ngono ingkang ucul siji wae kabeh rangkiten. Bandan tangane krincungan sikile yen perlu wis anggeni. Aja nganti iso nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Lho niki ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun ing abdi benjang menapa? Ora ketang sambung obor, colok lintang mangkato dina iki. Lho niki ngestakaken dawuh penemban. Sampai
Wirata tilamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya pranangana magawe gelar ira wang wang wah mula wis anggene dilangap dilangap ucape kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani ndelat persiabang jebulane sing ndumbani gerangane wong garba ruji Setyaki dasar Purnyata Kartomarmo samapta ing gati sawigaing diri wadya bolo ngestina mbeteng karep ing wis anggene ki bakal jabal negara ngestina ora tau wenehake negara ngestina kelakon tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu yen perlu tak gawe sungsang bawono balik negara Ngastina walah dalah suaramu parat sugih kendel bondowani peranganing anak pendowo ming pirang gelintir menungsani Kurawa segelar sebaban tumbaing anak peyo jati ngarang peyo megar kaya jamur barat rasah kukan bebangal kaya apa aku sing tekaning pati leno pangin dawak tebuak dadamu kini marganing patimu sing olino prapteng lalis karto marmu Yeah, come.
Anoman barang dasar Purnyoto. Ayo Suwatomo. Are ngeca apa kowe? Ora minggat. Sebari kacang bondo tanganmu. Cacah ki renting tak kombur dapurmu. Waduh. Biar kowe. Wah. Op. Wah. Waduh. Kaca Siwa Durma Gati wonten dawuh. Lah ngono. Kambek wong tuwa aja kulang ajal ya, Li. Inggih. Wicanggeni Kandanono. Adimu lanang Wicanggeni Kandanono, aja pican-pican njaluk negala Ngastina. Ngastina iki dalbeke Pala Kulawa. Bapakmu, pakde-pakdemu lek-lekmu wis bukti ngawi bawane negala ngamalto. Kulang bukti, kulang wibawa. Ngono apa piye? Kok wani njaluk negala Ngastina? Ancasipun Kang Yai Mas Wisanggeni. Badhe kinarya misungsungaken darma buktinipun anak
dateng tiang sepuh. Lho, ning aja klelu dalane. Mangerti yo. Nggih. Yen polnaning Pandhawa kula wong besuk nganggo pelang kang sinebut pelang Bratawuda. Napa? Bratawuda. Bratayuda. Lah, Bratayuda. Dadi aja nelak pacak nlajeng bel batang. Aja pican-pican picanggeni wani dijiki kodlating Paladewa. Ndak kena walat. Paham? Namung adreng. Yayu sanginangipun badhe nyuwun negari Ngastina. Menawi pepundhen kula pun Kurawa boten maringaken rawe-rawe rantas malang-malang badhe kula putung. Walang ngeyel. Ngeyel kowe pancen wis lakono dikandani. Nek sing maju kaltomalmo catama kena tok kalah kene iki saiki lagi tenal-tenale dulma gati nang Ngastina. Siwa Durma Gati nedeng kondang-kondangipun. Betul. Aku tahu ngalat kelupuk 10 ambial. Wah, ngaingaten Digdaya. Lho kepiye ta? Dipun cobi kalian Gatotkaca ingkang putra kok pengen ngraosaken. Babu, babu. Tebak dadamu. Lontok igamu. Monggo. Terus budi mboten napa-napa. Iki wiyagane olah kombak kalau aku. Jajake do olah percaya nek Durma Gati menangan. Mosok dalam-dalamane kalau antemane kok gak podo. Monggo. Hop. Lho, ada. Telat to? Kendisien. Jenenge wis ora dipercaya karo masyarakat. Betul. Pancen betul. Nah, gunanya apa aku menangan lah dipercaya kalau masyarakat ada? Ini. Timbangannya aku menangan lah dipercaya kalau masyarakat luwong aku ajalan. Ah! Terima kasih. Ayo melayu lew, Gatotkaca ngamuk. Man, ciloko man. PKI ajeng maju. Gatotkaca ngamuk, wah nyamperi sapa-sapa. Kulo kesambel pintu man. Aku pisan. Reka arnologi karo kowe mak bulus. Gencengel. Bejo aku nganggo ganjelan bantal sing tak cek tak nggae turu nang mobil. Aduh. Dadi ra patek omumet sirahku. Nggih, Man. Wis piye le? Wah, mundul mawon awake asli. Nah, iki nek mboten mundul ngelekoso anak-anak Pandhawa komplit-plet, Man. Mboten nonton sing cicil. Hah? Mboten nonton sing cicil. Cicil, cicil. Ah iya. Kowe iki celat ket mbiyen kok ora mari-mari. Ciliwan cilelai dinowo mati, Man. Ha iya. Gatotkaca. Onten. Cetyaki, Sentyaki, Cetyaki onten. Antalja? Hm. Antalja? Ana onten, Man. Antalja onten. Antacena melu. Heeh. Lus,
sing tuwek kethek tuwek sapa? Anoman ndelek wela. Anoman melu. Anoman melu, Anoman maju. Kula wis dibubalake. Dibloke mliko, bloke mliki. Cencake nggawa gotok nutuki kula wa pontang pantingan. Gatotkaca ceking ngantaliksa nyambeli sapa-sapa. Antalja, heeh. Ceking dilon bumi, Antalja man iya-iya. Wah, nyunguti sapa-sapa. Kula cuma enggak akan makan pelipun niki man ngestina gegel ora kalu-kaluan dur. Dur sasana. Loh, rene le. Nggih. Wonten dawuh. Wis kana kowe minggat wis ra kanggo kowe minggat kana. Iya, iya nang ngeling ngene iki terus anggelono sing penting terus aku lagi kanggoke. Wis, alepo dul cocokno kae ya modal mengko. Yo ngembe karo aku, ngembe mawon. Maju oleh nggih. Bisa geni kancane sowan. Sing ketok wis perang Sencaki. Nun. Sencaki. Waduh. Lho kok waduh piye? Oh niku cah cilik ning tangane atos e rajam-rajam. Kula wis ngrasake tangane Sencaki bola-bali, nyatane ya ora iso menang. Rawani. Oh, yakin sumpah Bloko Suto jujur mawon wedi nek arep Sencaki menang. Oh. Sing nomor loro sing ketok Anoman. Anoman Pendito Kendali Soto munyone ya. Iya. Niku munyone ya ampuh banget maning. Terus anggil loro niku kula rawani. Nek Gatotkaca. Lah, Gatotkacane bayi wingi sore. Niku anak Werkudara. Iya, niku dereng sepinter umure pancen bener. Nggih telu niku kula rawani. Nek umpama Antarjo. Lah, nek Antarjo niku genah. Anak Werkudara sing barep. Sencaki Anoman Gatotkaca Antarjo papat niku kula rawani men. Antasena saya dene niku ya saya kula rawani. Kira-kira kowe golek mungsuh sapa? Kira-kira tak golek king. Nek wonten wong wedok. Eh? Nek wonten sing wedok mawon. Gak kula nek sing lanang nggo apa nggo abrak apa? Seramu tuh, gula kan saya wedok. Anak wedok, aku tua geriak geriak. Wajir mangsa aku kan jersak penak itu, Wira. Kono maju kono. Karung gue kentek ke waktu gue ndak libur bar kemeruputan maju. Wis kono maju. Gih, gih, kita akan jauh. Yun pengais tuh man. Wis rasa gue gamelan. Kanca kancane wis. Kita wis. Iki tenagane wis mengkari 20%. Nek sore ngono ya kaya yak-yakone hari tengah-tengah wengi niki wis kelipu kabeh. Deleken to mripate kae wis kaya ora ana pandangan sing ketertarikan karo sesama jenis. Anu lawan jenis kok. Sayu-sayu kabeh. Nggih ya. Lamban ngeyel kaya. Paling ora niku sing dene dibedakke siji loro mung ora sigra. Acep niku kan nggo apa? Ora ana kembang-kembangane. Kana mangkat to nggih. Wah. Wah, semangat Dewan. Ya. Pokoke digawe sak semangat-semangat nggih. Arep awake pun nemu-nemu ngene iki. Halo apa? Nah, ngono kuwi lho. Ngono kuwi lho. Dadi apa-apa iki mung gumantung karo karep kok. Nek karepe iki semangat mesti ya semangat. Lah nggih. Sopo ngetok ajar ora peduli Sencaki Anoman Gatotkaca Antarja ngetok ning arepe dursa sono tinjo ngakhirat nyawane. Wis ben le rapopo engko sing do nonton streaming rak iki wayangan apa reyok ben wong kaya anggere seneng atimu dur. Nggih, wong maju perane kudu seneng atine sik. Napa-napa kudu seneng atine, atine ora seneng wis digawe kaya ngapa ora bakal iso semangat. Lah iya. Sapa ketok ajar. Ora peduli pokoke paitane aja kedisian, luwung disiki lho. Nek cara kula ngoten, lah ngenten iki. Langsung mudhar kowe arep
cek doyo kaya ngapain diajar disek mugar hahaha. Oh halo nah ngono kuwi pokoke ora sang nganggo tok anu tatanan won perang kira-kira ketok ajar langsung polole iya aku kok rada dilokke iki to raya digerangi to pimpinane jenengke wae Kudus. Ah ngerti kok aku padak. Koe candak kowe. Banting ting. Aja tos tos. Banting aja tos. Diwet banting pingkal. Terus iya yang ngene iki. Kudus. Canda banting ting jotos tos banting jotos jiwit banting pengkal tadang tadang wah emang tonton begini iki kula ora iso menang karo anak-anak Pandhawa kukut li dadi Dursasana iya ah tenan lajeng kula menangke maning iya Delup-delup apa? Banting-ting Jotos-tos oh, banting Jotos Jiwit Banting Pingkal Halo apa? Oh, is ben is. Ben, rapayu ya luwe Eh, sopo kita ajar pokoke. Bebeh-bebeh apa? Arep-arep bekero ae. Dursasana bengi iki lagi menangan. Weh. Rumangsane. Sopo ketok ajar. Ora peduli ketok ning sebelah kono berarti kuwi kancane anak-anak Pandhawa. Eh ora bakal tak gawe ayah. Banting jotos banting jotos jiwit banting pingkal Ngapa Dur? Wis kewirangan. Mboten metu man. Jiji kula. Ora kowe iki tak sawang rak menangan to, menangan. Aglek wong tak candang banting-ting. Kula juga dasar disurai kawula ngesti no senenge ra jamak-jamak kebombong atine. Kula ya ora ngemat kanggone wong ketok jambak ajar. Sing kari dhewe. Mboten ngerti sing mak cedul Prastiwi. Kula jambak kula ajar. Kula banting kula pengkang niku mboten lunga. Malah kula dicandak rambut kula diajar brubruk ngono terus. Niku niku diplotroke. Kula niku ora kelaran mangap terus seseli lumpun. Prastiwi. Nggih. Kaya kula niku bareng dileboni kula niku ya mempeng niku, Mas. Wah, nganti suwe banget kok mboten metu-metu. Terus dipindah sijine.
Ada enggak tadi lah kok muntah-muntah mboten ngerti kok. Wah wis kudune niku ora alus niku kok kasar kaya jenang gempol niku. Nah kuwi jenenge wis kedaluwarsa iki kaya ngono kuwi. Kuwi engko gejalane sirah mumet-mumet. Mata berkunang-kunang terus ngerti-ngerti opname. Wah gilane wae kaya apik-apik kaya. Eh mundur. Iya le, mundur. Kowe iki menang tuwa menang rusa karo anak-anak Pandhawa kalah. Nek nah, aku isin, kula kok biasa. Kalah ya wis. Mundur kalah mundur. Bayang gadek-gadekke jam hus. Kalah kok gadekke jam padha kesik gender. Mundur. Niku kendele ora jamak-jamak, Mas. Wih langguku karepe dhewe. Penembahan manik-manin tentanggel jawab sampean wonten pundi penembahan. Tokang kinarya wangsit pindha kombang ngangat caping tawang susah angin ngendinggone oh susah angin ngendinggone oh ora bubar mawut tanpa kantenan salang tunjang rebut ducung pate sengkune Kurawa kon sumisih sing rada adoh sisanggene ingkang dipandhegani dening para kadang-kadange sartane saperangan wong tuane sing wis malik tingali ora ngerti marang kodrat kang sejati semingkira kena daya kemandening prabegawan manik maninten ora lemes tanpa daya ilang otot bebayu aja duntang bekawan manik maninten legane ati. Sencaki karo Anoman ingkang kudune kowe iso ngelekake marang pakarti ning Wisanggeni ingkang nerang pacak nerajang perbatang lah kok malah ndombani mula kena daya kemandenku nadyan mripatmu isih katon bisa nyawang ning kowe ora iso nglawat kaya pepes bayu kang tapis awakmu ora duwe kekuatan apa-apa kowe suwe-suwe nang kene mati garing kepanasan kowe Sencaki karo Anoman. Kapokmu kapan kowe? Kena daya kemandenku
Gatotkaca otot kawat balung wesi. Ning kowe ora iso nolak karo daya kekuatanku. Lumpuh tanpa daya. Antarja nadyan mbahmu kuwi dewaning bumi. Nanging kowe ora bakal menang karo manik maninten. Ayo, sambat-sambata kowe. Mati garing neng kene kowe bocah sakloron. Iki piye to ni? Iki sewijining pengarep sing kurang tanggung jawab iki kaya kowe. Kosek to? Lah kok kowe ngelokke aku kaya ngono? Lah iya. Kowe ra nyawang apa piye? Peperangan geger Begawan Manik Maninten maju, Mak Cilik Setyaki, Pak Dianoman, Kakang Garukoco, Kakang Torjo lumpuh awake ra duwe daya. Nglumpruk kaya kapuk diwusoni kaya ngono. Aku arep mlayu bebelo kok malah tok candhet iki karepmu piye? Kosek to? Nek kowe engko lumpuh aku randai konco mula kowe tak candet kudu ana sing waras, kudu ana sing waras, kudu ana sing iso ngulir budi ngasah kadewasan mikir piye carane ngalahke Jagung Ngastina mau. Ning kok aku dikira rambelani karo wong tuwa wis to, engko aku tanggung jawab. Terus mula mingkari wong loro sing wis waras kowe karo aku dum wektu utawa dum pakaryan. Dum pakaryan piye? Kakang Antasena tak jaluk nunggu karo kae ya sing do ora duwe daya kae aja nganti disikara karo Kurawa. Ya, lah kowe? Aku tak lunga. Lah, Anto. Aku ora seneng karo kowe iki. Wong kancane kani kaya kok malah are Dharma Wisata. Lho kusik to. Aku ki ora Dharma Wisata, ora lunga golek kesenengan ati ora. Nang aku golek tamba. Golek tamba, golek pepulih. Kowe arep ndi? Aku arep munggah nang kayangan. Sowan sapa? Iwang Pikulun ngaki menang. Karemu aku arep gugat. Nah, wis sah iki anggere cumuni gugat iki wis sah. Wis. Anggere cumuni muni wis kowe adikku wis anggere arep gugat to? Iya, ah iki wis sah. Padha sing ditemplekke ning dalan-dalan kae. Aku arep gugat neng kayangan. Lah iya, ya ngerti aku. Terus mulan ndom gawe ya, Kang? Ya. Tunggunen kae sing padha ora duwe daya kae aja nganti digendhak sikara karo Kurawa. Ya. Aku tak sowan kaki weneng. Aku tak nanjihke. Apa sing dadi sejaku iki apa pancen luput? Apa kekarepanku jabal negara iki pancen kleru? Nek kleru dasari apa? Lan aku njaluk keterangan uripmu karo uripku sesuk iki migunani ora karo para Pandhawa. Wah, kuwi apik kuwi. Aku dhewe ya gumun kok niki. Aku ki anak Prakudara. Mongko kakangku loro do sopan-sopan, kakangku loro do tata krama, aku dianake bapak iki kok bentuke kaya ngene. Ora iso tata krama, ora iso basa iki janjane aku iki kepengin gugat, ning aku iki ora ngerti dalane. Aku wae engko tak sampaikan. Oh iya. Mengko tak aturke mergo kowe karo aku ora bakal iso pisah Kakang Antasena. Ya. Engko tak tanjehke. Nek pancen uripe pisah ngene iki migunane tumraping para Pandhawa, aku saguh nglakoni urip sak teluse. Ning yen misah ngene iki urip ora ana gunane tumraping para Pandhawa, saya besok tumapake Bratayuda kowe karo aku ora iso misuh-misuhake. Pelabuhan tumraping pepunden, pulo ora ana gunane kowe karo aku urip, njaluk pinulung jagate awak dhewe saiki uga. Ya, cocok. Kowe wani mati to? Wani ngopo mati ora wani, anggere dijabut ra mati. Dijabut apane? Nyawane. Lho lah iya, lah iya. Nek wis ngono tunggunen ya, Kang. Ya, ning aja suwe-suwe lho ni ora. Ya sak cukupe wektu, sak cukupe aku sowan kersane Wang Pukulun kaki menang. Ya. Tak tunggune sing do kena daya kemandir kae aja nganti dirusak ragane dening para Sata Kurawa. Tak andeni aja suwe-suwe, nek perlu kowe bali iso nggawa tamba, maluyake sing do nandang loro kae. Njaluk pangestu. Ya, sing ati-ati ne. Ya. Thank you.
pandhita kang nyare wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngangat saping tawang susuh angin ngendi nggone. Ong susu angin ngendi nggone. Kumbara Yaksa wonten dawuh. Lah kok jebul tinemune wis anggen iki wong jireh getih wedi mati. Durung adu arep karo Manik Maninten durung babak kulite durung utung balunge. Durung muncrat getihe wis tinggal gelanggang colong mayu. Kebareng Baduga sang Penemban kados pundi? Wis rumangsa lara atiku disumbari karo menungso kang aran Wisanggeni. Kumbara Yaksa wonten dawuh. Ayo Dioyak. Aja nganti kandhek nadyan tekan lak-lak ning naga manjing lenging semut. Aja pati-pati leren yen kowe karo aku durung bisa mbonta tanganing Wisanggeni Kumbara Yaksa. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kateng. Nuwun sewu wonten satunggiling Brahmana ingkang merpeki dhateng jasad kula, panjenengan sinten? Dipun temangaken kula pun pandhita kliyang kabur kanginan. Asal saking pertapan ngawau langit Begawan Manik Maninten, Begawan Manik Maninten kasinggihan Raden. Wonten menapa tindak paduka nelonjong boto? Ngupaya dateng beburon kula mboten wonten kidang menjangan ingkang medal wonten ing margi menika. Sanes satu kewan nanging wujuding satriya. Sinten ingkang panjenengan bujung Penemban? Mboten sanes kejawi namung satriya ing drep cilo geni ingkang nami Raden Wisanggeni. Pundi kecepeng Raden Wisanggeni badhe kula bondo tanganipun kula krincong sukunipun Raden. Penemban tiwas nggonku kebak tata krama. Jebul tinemune kowe ngoyak kelawan atmaja kulanang ya kowe Wisanggeni. Oh, lah dalah. Kula mboten ngertos menawi Wisanggeni menika putra panjenengan. Apa sababe dene anakku mbok oyak-oyak? Amargi badhe njabel negari Ngastina. Negara Ngastina dudu perkaramu. Wisanggeni anake Janaka wis satrep yen to melu ngrembug babagan negara Ngastina. Yen ngono Raden Janaka ndombani karepe Wisanggeni wis sak mestine kaya mengkono. Yen bisa anakku tak elekake wadine ora bisa. Jejering wong tuwa ana tetembungan anak polah bobo kepradah. Luput Wisanggeni sing gerang ora dadi ngopo tak bondo lebokke pakun jaran kowe Raden. Thank you.
kang kancing langit kelap-kelap katonir kinsangking risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik gerayang nganggo daya kemandenku lumpuh orang duwe daya kowe Raden mongso bisa dadi palanggonku bakal ningtes anakmu lanang Wisanggeni lho sapa kae teng regudu kowe lah dalapana kawan seblak angin barat mboh tibamu barat apa ora kurang ajar kuwi. Kuwi meng konjur delik raine. Wedi aku terus. Wedi apa ora bapak kok dinciki ora. Celeng tenan anakku siji iki. Ngapura Pak orang tiba niku mboten sengaja. Kualat kowe. Pun lo tanggunge pun ket biyen ketoke kualat kula. Kualat kok ket biyen ora. Ndaramu kena ngapa to Le? Ketoke gelut karo pendhita lah kok ndara kok terus lumpuh ngelumpruk tanpa daya. Aku arep pepule kok kena angin gede. Nggih, Pak. Pak malah tiba ning tengahing ngalas ngene iki. Ketiba ning ngarep gua. Gua tengah ngalas kok kaya ana saluran listrik. Saluran listrik piye? Delok ento jerone padange ora jamak. Kae eneng apa to, Le? Jerone eneng apa? Mang tileki, Pak. Iya. Oh, ayo wis bener, Pak. Bareng tok jupuk dus isine. Heeh. Dus-dus apa ya? Aku ya mesti ki turane sinden-sinden. Iya wis ben dongle ayo. Mendo dinikmati, Pak. Serampung gaweane mengkari sampak-sampak kan wis eren ngaya. Dibuka Pak isine apa? Buka Pak, rawuh apa? Wis. Buka kok lawe apa? Tak buka isine apa to, Le? Ngati-ati ya, Pak. Iya. Edian. Weh. Wah. Isine sandangan. Sandangan, sandangan, sandangan. Iya. Engko gak gone wong kuncen. Lho. Ngopo to, Mang? Nek dodol klithikan barang? Yo ora kaya ngono kuncen wong kuncen ora. Sandangane dudu sandangan lumrah. Ning iki kok sandangan kok ting glebiar mawa mas inten berlian. Wah, tetel bae nggo madang, Pak. Aja sembrono. Sandangan iki apike nggonen to, Le. Mbok agem. Mbok nggo mengko wujute apa? Wong nek kunangan sing duwe, aku tanggung jawab. Yo, manut bae reng. Yo. Thank you.
tenan to ora lidok ujaring wong daplok. Manik moyo neng dunyo sandangane didelikke neng kene. Ong ilaheng. Awik nona mas didam sidam nyidam bandusa. Sing dadi guru sapa? Ulun Kakang. Ulun sapa? Ulun Nolo Garing. Wah. Mula kok suarane kok nyemer-nyemer. Iki Kakang. Sing dadi nrada sapa? Berkencang. Pak-pak pong, pak-pak, pak-pak tumpang, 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 tumpang. Bedara nrada ampun ngawur. Kali codhe sapa sing gawe berkencang, berkencang. Kudune sing dadi nrada iki Petruk, Petruk kok dadi yama dipati. Lah iki wong tak jaluk ora entuk mah. Es. Ulun ingkang dadi nrada Kakang Semar. Iki dewane do teng kliti ning donya. Kayangan mesti suwung. Kowe munggah ning kayangan, kayangan lenggah ana. Kakang Semar aja ngawur gawer ngawur. Kepiye ulun bisa ngambah dirgantara sowan ning kayiwangan, ulun boyang ngerti carane penerbangan Kakang Semar. Sikilmu jejakno bumi ping telu mengkorak. Kowe nganggo sandanganing dewa, sandangan dewa iki wis digdaya. Kowe ora iso mabur nok-non Kakang Semar ulun bali marang Surabaya. Suralaya, iya Kakang Semar nyuwun tambahing pangestu Kakang Badramaya. Wah. Nyuwun pamit Kakang. Ya sing ati-ati. Gareng-gareng mabur kebaban tren. Kok mak kelipat tanpa nganggo rem? Betara Nrada ndang munggah. Nyon pangestu Kakang Badramaya. Iya sing ati-ati. Ulun kondur makayangan. Iya. Ulun paringi wahyu katentreman. Setan kowe. Gendhoke duncalke sirahe wong tuwa. Mancing dadi wahyu katentreman. Nging. Ya mau dipati ulun dhisik ya. Inggih, wo ngatos-atos. Kok mboten mumbul? Kowe kurang tenanan le mung gedruk. Ayo gedruk sing apik. Kae ora ketemu. Guru ndono kok nradane ndono. Wah, digur salah lereteng Kakang Semar. Oh iya, titenono. Ah, tekan kayangan tidak nganggo sepatu penuh dengan sul. Nyuwun pamit Kakang Semar. Ngati-ati, ngati-ati. Aku nutut ya jek mate. Mubang wang aruno ah.
atine traming uga rapuh sabdaning kukilo ring kanikara sagatar kene donga lengkung ler bawa sing bine panco topeng ayam ono om om misanggeni apa darunane dene kita sowan kaki wenang kekilapan apa kaki wenang ngerteni marang mubah musiing atiku kaki wenang iya kita mutah kron panjenengan ulun gon kita duwe karep jabel marang negara Ngastina ngir saya tiopo kang kita tindak aki mau luput awit kita bakal nerak pacak nerajang berbatang kodrating jagat mulo kang sungkoku wisang geni cupetan semene gon kita bakal jabel negara Ngastina sabab upomo kita gelem krido yakti orang nganti suruping Surya Ngastina bakal bali marang panguasaning para Pandhawa nanging kang mangkono kita padha karo mirang-mirangke para dewa sabab dewa musdarbi kodrat tumraping Ngastina antaraning Pandhawa lan Kurawa kaki meneng mangkono iya ngerti yo kewajiban kita urip ana ing alam padang saya tim besok migunani tu meraping poro Pandhawa gunani wisanggeni sesok apa yang aku rabi solabu marang poro Pandhawa aku nyuwun kaki menang keparengan jabut sok maning wisanggeni balik no marang pangwasan ingkang gawe jagat kusik ngil ojo keseluruh mundak kleru saya tim kita besok mbuya ulun keparengake nderek broto yudho aku nanti keparangin dari Broto Yudho ya mung siji ngantaraning loro ingkang kudu kita pilih yen kita melu Broto Yudho Pandhawa kalah ora bakal ngukup negara Ngastina nanging yen kita ora melu Broto Yudho kita saguh dadi tabuk tawuring perang kemenanganing Pandhawa sayekti ing kono Pandhawa bakal ngukup kemenangan lan bakal ngukup negara Ngastina sartane sumurupa nggon kita minangka dadi tabuk tawuring perang besok lamun kita wis kasembadan mungkasi kewajiban kita kewajibanku apa kaki wenang ya kuwi mangrurah satrumurka nyirnake Bathari Durga lan Bathara Kala sabab yen kala sartane Durga isih ngeramyang melu perang gedhe Bratayuda nadyan kendhita yot mimang kadhang dewa Pandhawa ora bakal menang kelan Sata Kurawa mula kewajiban kita lan kadang kita untuk sino besok mangrurah watak angkoro pengawak Bathari Durga lan Bathara Kala ngir wiso geni nyatang ning kalangan aklar pandan moncar dinonir kekunang surem sorote tanpa adang kasor lan pacaring purna ameng kekono dasari mongso katiko kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Godointen pusaka iki besok kinarya kekuatan lahir kita nggon kita bakal mangrurah satrumurka kang aran Durga apa dene Bathara Kala mengono kaki wenang ya mara tampan lan ulun tundung baliya marang Marcapada rampung apa pakaryan mungkir wisa geni nok-nok ngestake dawuh Thank you.
kancing langit kelap-kelapaton lirkin saking risang mawe gandrung lolo ladalah barang aku tekan tengah ngalas lah kok iki kaya bapa Janaka nglumpruk tanpa daya nanging taus padake isih sugeng ora panglima dipakartine manik maninten sing ngoyak-oyak kelawan aku wekasan sapa-sapa sing belani karo Wisanggeni di gawe Cintraka kaya mengkene bapa ayo tangi waluya nirmlata majati tak grayang nganggo dayaning godha inten bapa Janaka. Bapa Janaka ya ora ngerti babar pisan yen to aku kateman Cintraka wit mungsuh Begawan Manik-maninten. Aku ingin bisa maliyake Bapa Janaka ngaturake panuwun jenggil. Ya mung dawing wakmu Darma Kusuma cupeten semene nggonmu bakal nyuwun negara Ngastina. Sabab kuwi dudu kewajibanmu Wisanggeni sesuk ana lelakon ingkang kudu mbok lakoni dhewe. Ya, aku bakal ngestu padha dawing Bapa Janaka. Apa dene wong tuwa aku para Pandhawa? Ora bakal tak teruske nggonku bakal njabel negara Ngastina. Ning aku njaluk pangestu, aku tak goleki Manik-maninten. Wis mangsa boro ngocah bagus. Mangawur-awur wurahan tengarane ngacurit gong makuru gongso ing tok lumpuke dadi siji to Kang. Heeh. Ndak wirawiru oleh ku nunggu biyen tok keterangan wis keterangane apa sesuk mangsa kala ana mirunggan wektune tak critani. Oh ya. Ning sing wigati kita gawene pulih kaya wingi uni nganggo apa ni paringane ngake wenang pusaka aji-aji jenenge Gada Inten. Oh iya. Mbok menawa isa waluya nirmala temah jati ndang padha tambah nono ni. Pengestumu ya Kang? Ya. Sundi nggih. Menapa dipun lajengaken anipun gepuk negari Ngastina? Kados pundi nggih menapa dipun lajengaken? Paman Setyaki Siwanoman Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Tak suwun dina iki padha kundur marang kasatriyane dewi-dewi. Nggih menapa mengaten? Iya. Mergo aku wis dipenging dening pepundhenku Pandhawa lumantar Kanjeng Rama Janaka. Pancen sediaku mau nerak pacak nerajang perbatang. Aku trimo. Trimo ora njaluk negara Ngastina. Ning besok ana wahyan ning mangsa kala, Wisanggeni bakal ngatakake labuhane marang para Pandhawa. Tak suwun padha kundur, aku tak neruske laku. Angger tindak pundi? Wis, iki perkaraku, Mak Cilik. Oh,
Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ketok saiki kowe bisa ngeni ndak kira kowe satrio jiring getih wedi mati kowe tinggal gelanggang colong melayu manik maninten ora watak bisa ngeni nguncati pabaratan ayo kowe ngejak piye rupak wani jembar wani ojo melayu tak tingkes kuandamu tak atur ke anak Prabu Duryudana kena daya panguasane godha inten ora lebur tumpur tanpa dadi aja dundang wisanggeni keparat kowe wah wah yo wah ah. Panglinge pikulun manik moyo. Iya nggih. Ulune nganti kroyo-royo mudhun ana ing jagat. Saya ki mengelingake marang sira. Wis anggene aja kebangeten nggon kita bakal jabel negara. Mundhak kabeh lelakon ing kemustinan tam dening para Jawata bubar mawut ora karu-karuan. Ola dalah. Ming perkara aku njaluk negara wae lah kok nganti wang pikulun manik moyo. Badan alus iwang kulon kaneka putra iwang kulon nyama dipati mudun ana ing donya mudun ana ing jagat yen ora kaya mengkene sapa meneh kang bisa mambengi kelawan jeneng kita mula kula baliyo malang drep sila geni besok lelakon kita wis tinadang dhewe dening panguasaning para dewa ya iwang kulon Manikmaya aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura yen ana luputku iya iya wis anggene kaya ora dadi ngopo nggih. Yayi Manikmaya kakang kakang kaneka putra mboten nginten babar pisan gendhoga ingkang kinarya nyimpen busana ical kakang lulu ical kados pundi mboten wonten papan malah muspro tanpa lari nah ingaten wonten ingkang ngagem busana minggah kadiwatan monggo dipun susul yayi dipun susul. Kecanipun piyambak menika wonten kayangan kakang Lurah. Ya Madipati aja sak kepenak kita dhewe. Apa kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra di muka. Waduh ampun Bu Kulun kula sampun tobat. Kula sampun kapok. Lho kita ki ora tak kapak-kapake kok kapok. Kakang Lurah kok anjlok saking inggil. Ah menek jambu diponir mala. Kalian opek pelem pertangga jiwa. Mila kula lajeng anjlok saking nginggil. Inggih Kakang. Wah, dewa-dewa padha bubar weruh tingkah awake dhewe.
Inggih kakang, Lodolot. Inggih. Kula sumanggaken badhe Lut. Lut-lut terserah kakang Trada. Nggih, adikulo pokokipun mukti ngawi bawa Nyakrawati bau reksa, bau bendo. Bau dendo wonten kayangan Suralaya kak di guru. Kakang Narada, punapa menika wonten sukma tiga cacahipun wonten minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya. Sadayipun menika sukma mati nesta. Sebabipun menapa? Lah kok sasar susur marginipun anggenipun sowan wonten ngersanipun Adi Guru. Inggih, kakang lajeng saenipun. Ya Madipati, kula wonten dawuh. Sukma telu cemplung ke ngember. Anu ngerti ki ya Madipati? Kawah Cok. Ah, Kawah Candra Dimuka. Kita sapa? Kita-kita piye? Kita-kita tak kok arep muni kita-kita. Iki padha karo ngembari panguasaning dewa. Melajar kakang melajar. Dipun tungga. Nggih. Ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna. Wonten menapa pukulun? Lah kok wujud sukma kados mekaten teko mlajar-mlajar mandhap wonten ing Janaluka. Ulun mambengi kepareng ing wisanggeni nggone jabel negara. Nganti ulun rewangi wujud pendhita sartaning Kakang Rada menapa dene apa dene ya Madipati. Nanging lah kok busana ulun dicolong menungsa ingkang murang tata. Lho Busana kadewatan? Iya, Kresna. Wela dalah sinten? Ulun boya ngerti. Nanging malah ngoyak-oyak kalan panjenengan ulun. Latris minggah. Kulanya badhe ngurus perkawis menika, Bukulun. Doro, iya. Betoro guru kaya uyaan. Gorene. Sopo iki? Aku ora arep omong. Iwang Pikulun, piye? Piye Kendil? Kresna, iya lali ae. Kuratri tindak mereka melangkau piye tindak mereka tigang gangsal jangkah kemawon. Iya ngerti orang berkudu lo kontari dini
sikile kok diseret-seret. Mlaku biasa kemawon, limrah kemawon. Iya iya, Kresna iya. Wah, setan. Wah, gareng ya. Iya. Wah, cindi lelek. Warga Udara, kita jawatan bisa ngucap. Apa kita kepingin ulun lebak ke oneng panti asuhan Warga Udara. Ini, Salin, ulah saya tak gecek dasmu, Salin. Wah, buatur mangku klambi dewa. Sopo sing akun. Titah ulun Ismanto, Ismoyo. Iya, Ismoyo. Ayo Salin. Ih, ngistakan daw. Wah, Dara Kresna isra isa dihapusi tenang. Niki bukulun. Iya, iya nolo garing. Kuwi kato Oh, ini kenali kaya. Ih, gak. Perkencong. Perkencong waruda yang papapong. Kresna. Sopo iki? Sopo ya bedheken? Welah, titahulun. Bratasena. Suarane aku ora panglik. Nduwir. Hah? Nduwir. Ayo bedheken dhewe. Nrata. Apa? Pin nrata apa dudu? Dudu. Genah duwer wong ora tau gelem goro nek omong apa anane nyolong ya muni nyolong nyopet ya muni nyopet dudu ya muni dudu nrata ora ganti tak idak Endra wah Warga Udara Guntur geni Guntur angin Guntur apa wah wis ora mandi ulun iki ayo Bagong gek Salin gek cekak-cekak iki sak subuh nggih lho pukulannya lama dibati lama dibati badai menapa arep Salin ora sak kesusu-susu pukulannya mau dibati kok pukulannya mau ditapi badai tindak pundi Salin lah rak ngono iki tegese wis ngerti karo kahanane Iwang Mirun Bathara Guru Ratri tidak meriki iya Kresna ngestake dawuh kulon Bathara Guru tak sampuki modar kowe ngono kok ora kaya gojek-gojek sedhela ora nyuruh apa kok ndur serius-serius ora lan jeneng kita Kresna yen ana muga-mugane Wisanggeni ingkang bakal tumindak apa wae elingno merga jagat ora bakal kuwowo nampa pangamuking utawa sedyaning Wisanggeni apa ingkang cinipta bakal kasembadan kang sinedya bakal dadi inggih ngestaken dawuh ulun kondur makayangan yongkir rantak-rantak lakuning Polosoto Kurawa Ninggiro anggone golek keringet Thank you.
madangi jagat tup mungup-mungup aneng sabucak ing bukir marbak bangso merat keneng soroteng sorya mekolan gunung gunung tenan sampun paripurna ndara wisanggeni pun eling Purwadasina. Malah samangke pun pikantuk katrangan. Jantraning gesangipun ndara wisanggeni saking Wang Pikulun padha winenang. Mugi-mugi tentrem piyambakipun. Mboten rumaos dados tiyang ingkang kirang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Purnaning cariyos menika sami-sami nun ngersaning Gusti manggihya katentreman karaharjan karukunan. Lan nampi barokah menapa kemawon saking ingkang Maha Suci. Ya. Sura Sudra jaining Kang Rat. Suh berasti kami lah Darmastuti, rayu ing samya makarya, rayu ing samya pinanggih. Suminten dodol tilo cekap semanten atur kula. Nah wonten lepat nyuwun pangapura, Ndara.